Boleh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Matane sing ngantuk. Iki Pak ngamuk. Lah, wis kono lah. Ayo Mas Jo, tarik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bimaddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Makalah nomor pira, Mas? 5. Wakai iki. Sithik. Wah. Golek sing sithik-sithik asane. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul khamisatu lan utawi makalah ingkang kaping gangsal inggih menika an Abi Bakrin Nis Siddiqi saking Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu duduk karama ya annahu isine niku annahu sak temne Abu Bakar kala niku ngendika sapa Abu Bakar arbaatun utawi papat minal khisali saking pira-pira pakerti tamamuha iku utawi sampurnane papat bi arbaatin kelawan papat minal umuri saking pira-pira perkara. Ada 4 perkara yang bisa sempurna dengan 4 perkara. Ada Loh, iki to. 4 perkara sempurna 4 perkara. Apa iki Mas dadi lagu iki Mas? Setunggal tamamu sholati utawi sampurnane salat iku bisa jedatai sahwi kelawan 2 sujud sahwi. Jadi ajane kudu, Mas. Masih ora lali. Loh, kok iso ora lali? Apa gak tahu lali Gusti Allah pas salat? Oh, eling gabah, Ban. Berarti dia sujud sahwi terus iki ya? Loh iya, Mas. Kasare kan gampangane lali rukun nek sujud sahwi sunah. Iya, ndakne lali sing kuwasa. Lali kunut sing sunah abaat apa hayat to. Niku sujud sahwi sunahe apa maneh? Lali nang sing gawe. Hina wujudi sababis sujudi arekalane eneke sababe sujud. Kaya dene kana klil kaulai, tapi nek niki napa jenenge? Tetep rukune. Kaya dene contone naklil kauli mindah atau terpindahnya rukun kauli an mahallihi saking tempatipun. Apa contone, Mas? Wayahe Allahu Akbar ning ngarep, Allahu Akbar di dalem marine Fatihah. Ya apa wujud? Ora mari sujud ruku kuwi masalah, Pak. Loh, dudu iki rukun kauli kok ya. Rukun Kauli pindah saka tempate, iku contone. Oh, Fatihah dhisik. Lah ya kuwi Fatihah dhisik marang Allahu Akbar. Ya apa rek. Wadzalika niki lah. Lan utawi jelase mengkono-mengkono mindah rukun kauli dari tempatnya iku imma iku ana kalane ayakuna yen ta ana almangkulu apa sing dipindah ruknan itu berupa rukun au ba'dun atau sunah abaat au hayatan utawa sunah hayat. Abaat salat pintu ka apa lah. Apa ane? Au hayatan utawa sunah hayat. Golongan dhewe ya. Lali ya. Pokoke salat kok kene wis saking walae gak ro rukune. Farruknu moko utawi rukun iku yusjatu disujudi apa linaklihi krana mindai sujud mutlakon secara mutlak. Mindai rukun ding secara mutlak. Nek sampai rukunnya berpindah wis sujud sahwi. Wal ba'du lan utawi sunah abaat niku dipun sujudi ingkana lamun ana apa Ba'at. ya ba'at niku wau apa iku Mas? Tasyahud, Pak. Ana alif ora sampean? Tasyahud awali enak. Ya apa nek ana alife? Ya sembuh lah. Wa karepe ngono.
Ya apa maksudnya ya yo? Tasyahuda awalin Mas paling Mas yo. Nggih. Utawa tasyahudan awalan apa-apa. Serah wis. Heeh. Lah nek sunah abaate niku Apa tasawuda Allah? kata Pak Blas. Lah niku disujudi nek sunah abaate niku bentuknya adalah tasawuf awal. Kadalika kaya dene mengkono. Piye to, Cek? Amal kunutu, anapun sunah abaat sing rupa kunut nih kados ini. Fa inna qalahu biqasdihi sajada au biqasdi dzikri fala. Kriteriane sujud sahwi ini nek kunute niki lali mesti kelalen. Fa inna qalahu moko lamun mindah sapa wong huteng kunut biqasdihi kelawan kesengajaannya. Sajada mongko sujud sapa wong sing mindah kunut niku wau. Au biqasdi dzikri atau dengan maksud zikir falah. Jadi kalau maksudnya mindahnya itu dengan maksud zikir, maka dia tidak perlu sujud sahwi. Wal hayatulan anapun utawi sunah hayat layus jadul linakliha mboten dipun sujudi apa linakliha krana mindah sunah hayat illa surata kada kecuali mindah babakan soal surat, maca surat niku. Kada itu illa surata kejaba babakan maca surat sakmarine surat Fatihah. Nah, kalau itu yang mindahnya soal sunah hayat dia sunah sujud. Niki kan rukun ambek sunah tok nih Mas, masalahnya. Mulane bisa didatai sahwi. Dan misalnya gak lali blas ya apa? Lah, gak lali sapa maksudnya niki? Lah wong napa jenenge? Rukun Sayyidina Ali. Rukun ambek sunah lali, sunah sujud sahwi meneh lali nang sing didep bahaya. Kada afada Syekhuna Ahmad An-Nahrawi kada kaya dene iki keterangan afada sampun paling pangerten Syekhuna sapa guru kita Ahmad An-Nahrawi namine Ahmad An-Nahrawi. Titik watamamu shaumi lan utawi sampurnane poso ayu saumu Ramadhana. Nggih. Saumu Ramadhana poso Ramadan iku bisa sedekatul fitri kelawan zakat fitrah. Kala ngendika sapa Allah taala wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskinin. Wa 'alal ladzina lan iku wajib ing atase wong-wong yutiquna kang nguat-nguatna sapa alladzina ing poso sehingga gak poso. Aneh ya Quran. Nguat-nguatne poso. Iku justru terus gak poso ngono. Nek poso masih nguat-nguatno ya gak usah fidyatun. Tapi nek nguat-nguatno terus gak poso, fidyatun utawi fidyah rupane ta'amu miskinin wae mangan wong miskin. Wa dhamiru fi yutiqunahu rajiun lil fidyah. Wah iki malah riyo neh. Apa jenenge? Lan utawi dhamir fi yutiqunahu ing dalem lafaz yutiqunahu iku rajiun balik lil fidyati nang fidyah nang lafaz fidyah. Dadi hune iku maksude nguatno fidyah. Ya duduk nang posone. Iya. Oh, jadi apa jenenge orang yang kuat midyai ya wajib fidyah ngono. Li annahu mutaqaddimun rutbatan. Krana sak temene dhamir niku mutaqaddimun niku ndisiki rutbatan secara urutannya. Wal makna lan utawi maknane wa 'alal ladzina iku lafat wa 'alal ladzina lan iku wajib ing atase wong-wong yutikuna kang nguwati sapa alladzina alfidyata ing fidyah. Oh, iya ngono berarti. Wis sampe nek kene kok anune mubtadae gak enek. Soale tafsirane. Duh. Wis titik huwa kang utawi fidyah niku rupine ta'amu miskinin maringi maem tiyang miskin. Wal muradu minat ta'ami shadaqatul fitri. Wal muradu lan utawi sing dipun maksud minat ta'ami saking kata ta'am niku maksude shadaqatul fitri adalah sedekah fitri. Oh, berarti niki anu Mas. Napa jenenge duduk teko fikih berarti. Nah, teko fikih hune nang poso. Ya. Ngono. Nek ning kene iki dijupuk apa jenenge sampurnane poso Ramadan niku kelawan sedekah fitri. Gitulah maksudnya ta'am miskin iku mang zakat fitrah iku mang. Li annallaha krana sak temene Gusti Allah dzakaro niku
nyebutaken sapa Gusti Allah hadil ayat teng ayat menika akibal amri sak mantune merentahaken bisyami teng poso. Kama kaya dene amara sampun merentahaken sapa Allah bitakbiratil Aidi kelawan takbir untuk hari raya akibal ayati taniyati sak sampuni ayat sing nomor kalih kama kaya dene fi fathil khabiri kama kaya dene keterangan fi fathil khabiri ingkang wonten teng kitab Fathil Khabir. Tahu lho kitab Fathil Khabir? Padha berarti karo. Tas krungu iki. Fathil Khabir. Bismillahirrahmanirrahim. Terusane besok dawane rek. Cidik, Pak. Cidik wa tamamul haji lan utawi sampurnane haji bil fidyati itu kelawan fidyah. Wahyalan utawi fidyah kaji dam iku paling maksude Mas yo. Iya. Wahyalan utawi fidyah niku maksude imma dzabhin na'ami ana kalane rupi imma dzabhun nahami ana kalane rupi apa jenenge nyembelih Dus. yo hewan ternak awil imdadu utawa apa Mas? Banyak. Banyak pito? Bayar pira-pira mut. Oh iya, al amdadu pira-pira mut keliru macaku berarti dudu imdad. Al amdadu pira-pira mut. Idza wujida arikalane den temoni. Mut enak mut Mas. Iya, enak. Idza wujida arikalane meneh dimut. Idza wujida arikalane den temokaken sababwa apa sebabe ngetokno fidyah niku wau. Alladzi kang yujibu majibaken apa alladzi hateng niku fidyah. Au apa iku Mas? Yasin nun ha yo. Yusinnu berarti macane. Utawa nyunahaken apa alladzi hateng niku fidyah. Jadi ketika sebab yang mewajibkan atau mensunahkan fidyah itu ada. Aulam yujad utawa mboten enten. Bal balik mboten nonton sebabe, bal balik fa'ala nglampahi sapa wong al fidyata teng fidyah lil ihtiyati mergo ati-ati. Engko ki ana sing kurang wis gak apa-apa tak fidyahe. Tapi masalahe kedadiane critane dari Gus Yakin iku sing ditunjuk peduse padha, Mas. Ki sak rombongan ya. Kan mesti bayar dam Indonesia kan mesti ya. Iya. Nek teko kloter kene mesti teko ya. Des mriki nggih Cak. Sing ndi sampean duse iku, penting mana iku Mas. Ana bis maneh mburine ya padha sing diduse wedhus kuwi pancet, Mas. Kan gak ero, Pak. Ayo kuwi soge-soge ngono. Duwike terus. Wedhuse sita. Lah, wedhus sih. Yo akeh maksude. Ya, ka maksudnya kan panggah to, Pak. Panggah kuwi. Dadi cara pirang kloter berarti kan Heeh. yo. Andek maneh, ku ana wong maneh liya maneh. Ku ya dijak mari. Bayar pancet sama. Andek kakon sugih piye? Marang digawe ngundang Jennifer Lopez. Dajal. Loh, iya, Cak. 20.000 lho, Pak. Apane 20.000? Tambahane wingi. Tambahane. Heeh. Lho iya kate gak sugih piye? Saiki ge ngundang Jennifer Lopez yo. Sing delok juga-jubahan, Mas. Trai pakaian kenegaraan kan kono. Nah ning kene kan jubahan kan sing dadi khotib. Enggak. Masa? Ning kene sing ning pojokan lor biasane. Oh, nek jubahan. Ya. Heeh. Nah kuwi. Ane Mahmud. Iya. Jubahan. Oh, ning kono nonton konser Jennifer Lopez sing ngene iku. Maca ngene iki, Pak. Hah? Maca. Dadi ben ngono kae. Maca. Oh ngono. Tiba gak diceluk-celuk. Kok koyo mborote mbok apa? Teman cok hebat ya. Ate gak sugih piye? Marang ngono melok Miss Universe saiki. Arab Saudi. Dadi kene gedhi ngono kae. Melentuk del ya. Ora kene iki apa? Ya kuwi Mas. Nah, adae mang lho. Nah, ning kene iki genderane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya. Kadang diulokno ngene. Yuk. Bener, Pak. Penghinaan ya. Ora, Pak. Penghinaan. Bener to, Pak. Penistaan agama. Lah yo ora enak. Penistaan agama. Bener mulai la ilaha illallah Rasulullah. Hak. Kuwi ben rokok aman, Pak. Lah dulure di patene Palestina menengah yo. Piye yo Arab Saudi? Ora iso dulur kok. Malah sing tandang Iran. Lebanon. Masa Iran wis melok-melok. Oh malah ki akurat tembakane. Sing dituju wong kuwi tok ya kuwi tok sing mati. Wah.
Iku wis pamer teknologi. Iran. Nggih. Iran kayak musuh ya. Wis jan. Seneng aku ndelok wong tukaran ngono kuwi. Ya Arab Saudi gak. Iya, pokoke aja aku ngono. Nek wong liya babak tukaran. Ojo kene lah. Yang ngono mulane suge-suge Arab iki. Ngene iki wae. Wa tamamul imani lan utawi sampurnane iman iku bil jihadi kelawan jihad. Lah, jihad la ai bidu'a kelawan ngajak-ajak ila dinil haqi teng agama al haqi ingkang bener kama kaya dene keterangan kala ingkang ngendika akan hu teng niku. Ma as-sayyidu sapa Sayyid Ali Arjurjani fit ta'rifati ing dalam kitab at-ta'rifat. Kita urut. Ya. Yordania. Ya Jurjan. Jurjania. Awamil Jurjani lho nggih niki. Ya ta'rifat. Oh, wis tutuk Mas Pak. Yordania ndi? Hah? Mbuh, gak lho. Oh, ireng-ireng iki. Afrika. Gak Mas, yo sing ireng Mas, sing ayu ya tetep ayu Mas. Wal maqalatus sadisa ya, wis ya. Wis. Pun tutuk enggak ya. Kesirap-sirap. Wal maqalatus sadisatu. Wallahu alam bisawab bisil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ora gawat enggak ada. Wairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.